Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadaihi alal ardi. Wa baraza lan lahir utawa muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh lahir wadi'an hale wong sing ngletakno ta nyelehno yadaihi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Diletakno alal ardi ing atase bumi. Rafi'an hale wong sing ngangkat roksahu ing mustakane Nabi atau sirahe Nabi diangkat ila samai maring langit al aliyati kang dhuwur. Terus Nabi lahir dalam keadaan sujud, sause sujud badhe niku mendongak ke langit, ndelok langit. Dan deloke langit niku mumian hale wong sing gawe isyarah, nggih mumian hale wong sing gawe isyarah bidzalika rafi lan mengkono-mengkono ngangkat pandangan ke langit. Ila sudatihi maring ketokohane Nabi. Sudat itu kepemimpinan wa ulahu lan derajat dhuwure Kanjeng Nabi. Lan sujud mau Nabi kan lahir dalam keadaan sujud, setelah itu melihat langit wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah. Song kata asyara yusyirun apa isyaratan fa huwa musyirun. Wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah ila rifati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi. Dhuwur ala sairil bariyati ngalahno ing atase sekabehane manusa. Wa annahu lan Kanjeng Nabi kan melihat langit. Iku kabeh dadi isyarah wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al-habibu iku wong sing banget disenengi pangeran. Habib bi makna mahbub sing disenengi pangeran alladzi kang hasunat ingkang bagus apa tibauhu watake Nabi wasajahu lan yo tegese watake Nabi. Sajiyah maknane watak, tiba gimana apa? Watak. Jadi jibillah, tiba, sajiyah maknane kabeh napa? Watak napa? Oh, jibillah, tiba, sajaya. Wadaat lan manggil sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi. Manggil Abdul Muthalib ing Sayyid Abdul Muthalib. Wa wa halate Sayyid Abdul Muthalib yatufu iku tawaf sapa Abdul Muthalib biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Terus ketika putune ape lahir, beliau menunggu sambil napa? Tawaf. Fa'at bala sausé dipanggil ya tentu Sayyidah Aminah kirim utusan bahwa cucunya sudah lahir. Abdul Muthalib fa'at bala mengko mandhep sapa Abdul Muthalib oleh madhep musiran hale kesusu. Cara wong Jawa keganjangan utawa cepet-cepetan. Wa nadzara lan ningali sapa Abdul Muthalib ilaahi maring Kanjeng Nabi. Ngerti nak putune lanang ganteng dengan segala alamat sing nunjukno napa ila rifati qadrihi ala sairil bariyah. Terus wapala lan tumeka sapa Abdul Muthalib minas sururi sanging kesenengan tumeka munahu ing puncake seneng. Munahu ing puncake seneng. Banget senenge. Sausé banget senenge ndelok putune sing luar biasa wa adkhalahu lan nglebokno sapa Abdul Muthalib hu ing Kanjeng Nabi, cilike Nabi utawa bayine Nabi, dilebokno al-Ka'batal Gharra'ah, ing Ka'bah al-Gharra'ah kang banget padangi. Gharra' maknane banget padangi. Lane darane hurron muhajjalin, wong sing digiring ning mahsyar dalam keadaan raine bersih, bersinar. Terus hurron niku muannase gharra'. Wa qama lan ngadeg sapa Abdul Muthalib yatu ingkang donga sapa Abdul Muthalib oleh donga bi khulusin niyati kelawan niat sing murni utawa niat sing ikhlas. Wa yashkuru lan nyukuri sapa Abdul Muthalib Allah taala ing Allah taala oleh nyukuri alama krana ing atase perkara manna kang wis paring sapa Allah taala bihi klan ma alihi ing atase Abdul Muthalib wa atalan paring sapa Allah ing Abdul Muthalib. Banget syukure be Allah atas anugerah diberi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wulidalan lahirna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazifan hale bersih banget, maktunan tur wis den khitani. Maqtu as-surati tur wis dipotong napa iku? Udele napa ngene ya. Dadi dalam keadaan wis potongan udele. Biadil qudrati kelawan kekuasaane zat sing kuwasa al-ilahiyati kang bangsa kepangeranan. Dikamane itu campur tangane Allah sing dadekno Nabi mpun khitanan mpun maktuas surah usus sing tengene napa udel niku lha step putus. Thayyiban tur hale Nabi lahir dalam keadaan wangi dahinan tur dalam keadaan minyakan. Makulatan tur hale
den celai bi kuhlil ainayati kelan celaan pertolongane Allah. Apa sing dicelaki ainahu mripat lorone nabi to suca lorone nabi apa sebab. Dadi ainani ya terus mudhaf terus dadi ainahu napa? Ainahu mata lorone nabi to suca lorone nabi. Mun niku titik. Wakila lan dindawono apa ngene, khotana wakila lan dindawono apa ngene. Dadi khotana ku jaduhu dadi naibul fa'il saking kila tapi bentuke jumlah. Dadi wakila lan dindawono apa ngene. Khotana nyunati hu ing nabi sapa jaduhu sapa mbae nabi ba'da sabilayalin sause 7 dina sawiyaten kang lengkap. Padha maknane lengkap. Jadi sebagian kil berpendapat Kanjeng Nabi iku ora maktunan bar lahir tapi disunati normal sausi hari ketujuh wakila khotanahu jadduhu ba'da sabilayalin sawiya wa awlamalan paring lan ngekei walimah sapa Abdul Muthalib gawe makan-makan besar awlama lan gawe walimah sapa Abdul Muthalib. Dadi nek ana wong darani mayoran bid'ah ya ora tau ngaji riyen Abdul Muthalib nyunatno Kanjeng Nabi yo gawe napa walimah wis mangan-mangan napa mangan-mangan. Wa amalan ngekeki mangan sapa Abdul Muthalib. Dadi saking senenge putu ganteng. Tapi ora usah mbok takokno, syaraté walimah putune kudu ganteng. Putune kriting pesek embarno. Ya demen isin to wis diwalimahi anggere wong delok wong kok eleke ngono kan. Nah, putune ganteng kan seneng, anggere walimahan anggere wong delok terus bangga apa. Nah, putune elek kriting wis embarno. Mulane pertanyaane walimah kesunatan kanggo putu, asal putu apa syaratnya ganteng? Nak niru Kanjeng Nabi berarti syaratnya ganteng. Ya sowe urip ngono kok ribet malah debat malah perkara tok napa. Mosok mbah sayang putu ngenteni ganteng kan yo ribet. Wong eleke putune mergo bae yo elek. Dadi kan ribet lah. Kanjeng Nabi kan wis ganteng, Sayyid Abdullah yo ganteng, Abdul Muthalib yo ganteng, nganti Nabi Ibrahim yo ganteng. Puncake ning Kanjeng Nabi. Mbah melek, bapake tambah elek. Pas putu elek, bareng elek mbae nyalahno putune. Nah kan yo kliru ngene apa? Kliru. Nek ngono piye? Walimah kudu ganteng ta asal putu? Asal putu, ya bener asal putu. Wa ulama lan paring walimah sapa Abdul Muthalib wa amalan ngekeki daharan sapa Abdul Muthalib. Wa samalan jenengana sapa Abdul Muthalib hu ing putune dijenengana Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi niki pengalaman nggih kula jenengan dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf, nggih, ora ana ilmu riwayat sing boten apa khilaf. Lagi kitab gak dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barjanji napa Ja'far wingi pertama cerita wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Dadi wingi sing dadi lakon ibune napa? Ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nah sing cerita teng mriki sing jenakno bae. Iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar. Tapi tetep kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nah wingi kan wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno mbah. Terus lah biasane ana kreasine ulama al-jam'u bainar riwayatin apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Berarti kamane ya dijenakno ibuke, dirembug mbek bae utawa jenakno bae dirembug mbek ibuke. Jenenge apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Dadi ya apa? Peran ibuke ya nyata, peran bae nggih nyata. Wingi kan jelas ana wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Balan niki wa ulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan. Wa samalan jenakna sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammadan ing Muhammad wa akramalan mulyana sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng Nabi. Wa dhahara 'inda wiladatihi khawariqu wa gharabi tuhafiyah. Nggih insyaallah kula maos niki 7 hari mengke sing 7 hari berikutnya tiba. Mergo napa indukane Simtud Duror niku nderek tiba. Nggih dadi materi Simtud Duror niku nginduke teng napa? Tiba.
Nah, Sayyid Barjanji itu yang modern, termasuk sing ngarang manaqib itu Sayyid napa Barjanji. Jadi beliau ngarang nganggo standar ilmu hadis. Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nak tengene Simtud-Duror boten karena dikarang orang yang isek, beliau sudah milih satu. Milih nak Nabi panjen lahirnya maktunan napa? Ya sudah milih satu itu tok. Tapi kalau Barjanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf jadi ngendikakno khilaf, termasuk beliau ngendikan tidak semua riwayat mengatakan Nabi lahir itu maktunan, tapi waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawi. Dan itu enggak ngurangi sifat agungnya Nabi. Ya kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat bae. Mergo ana unsur ikhtiari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misale Nabi ku tentu nak misale lahir sunat wis karomah ya tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan beberapa orang juga banyak yang lahir maktunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Maktunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati bae lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaiku nunjukno nak mbah-mbahe Nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Dadi ku gak kalah keren, paham ya? Nek kowe kan seneng am sing aneh-aneh. Wah, aneh sajaib ngono. Wong jenenge kowe ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misale kowe walillah lho kowe wali. Terus bareng ke wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Iku cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kowe didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe 200 kuwi tutusi. Malimu kowe misale mayit kopiok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih. Tetap didusi ulang. Karena kita ini kena khitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segara misalnya. Kecemplung segara wong belas rasa dusi mau wis apa? Kecemplung. Ya seperti itu. Nah, artinya apa? Aktivitas Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabahe Nabi kuwi jek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya kok terus kendarani Nabi ku maktunan kok ana kila sing darani khotanahu jaddu itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati maktunan biadil qudratil ilahiyah ya fadhail. Disunati mbae nggih napa? Fadhail. Mergo nunjukno mulai cilike Nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Terus semuanya itu mboten apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail, gak masalah. Makanya Syekh berjanji tetap nyeritakno hikayat waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah, dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya lahir hari ke-7 disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muthalib. Paham ya? Hanya enggak masalah, ya saya ulang lagi enggak masalah. Jadi kowe ngaji ora usah nuruti nafsu. Nek sing seneng keramat, seneng iku pokoke lahir ku wis maktunan. Paham ya? Terus nek sing seneng fikih, ora pokoke disunati mbae. Wong padha ora kok geger. Wah. Padha geger. Soale kita iku duwe kepastian ilmiah, cek maktunan yo nunjukno fadilah Rasulillah, cek khotana hujatuh yo nunjukno fadilah Rasulillah. Semua itu enggak masalah. Secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi. Karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umumnya wong napa 9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kowe ora jelas-jelas ngene ya 9 wulan kan. Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kabundut ya sakitnya masyaallah. Ketika ditanya engkau itu akramu lebih mulia, misalnya minta ndak sakit ketika wafat, lho banyak walinya Allah kabundut ndak sakit. Enggak sakit sama sekali langsung kabundut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepengin kaya umatku. Aku kaya umume umatku, bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepengin sugih ku iso. Saya ngerti nak umate do kere. Nah, akhirnya Nabi gelem ra gelem bergaya nggih. Wis sakit to Nabi. Jadi Nabi ya tau melarat. Mergo pirsa nak umate melarat baduri napa. Cuma Nabi iso ngakhiri
melarate iku Fatu Mekah. Kowe ora iso ngakhiri lha perkara. Paham ya? Nabi ketika kabudut ya sakit sampai Sayyidah Fatimah nangis. Kenapa engkau sakit? Padahal wali-wali engkau tidak sakit. Aku mbaturi amatu umati. Umatku nak mati iku sakit. Nabi mbaturi. Bahkan ketika mlebu swarga kudune nabi pertama akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaturi umate sing gak jelas wargane niku. Artinya nabi ku milih spesial khusus ya dadi fadilah. Paham ya? Melok umume umate ya dadi fadilah. Paham? Karena semua itu pilihan. Jadi nabi mlebu swarga pertama ya dadi fadilah. Akhirnya rakersa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki ya dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah ya dadi fadilah. Normal nganggo syariate Abdul Muthalib sing niru mbah-mbah Nabi Ibrahim ya dadi fadilah. Jadi kamane pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Malane teng mriki mboten masalah ana wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'ilayalin sawiya. Tapi nak model simtuduron milih satu garis ya sudah milih maktunan. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Ya, tapi tetap kita secara riwayat, secara riwayat itu memang khilaf. Kayak tadi, pertama kita ngaji, ada kitab yang sama, dikarang orang yang sama. Itu pertama cerita sing jenakno ibuke saiki mbae. Nah, kowe selali wong kowe pancen ngaji ora jelas. Sing repot koyo kula eling lho, wingi ibu saiki mbah. Nah, kowe kan tenang ae santai. Wingi zaman ibuke ya lali, saiki zaman mbah yo. Mengen kula wiri wae sampean urip penak santai. Nah, kula langsung kaget lho. Kok wasamahu Muhammad dan padahal wingi wasamihi. Berarti wingi khitab ning ibu saiki mbah. Kepikiran aku lho. Ya eling tenan maksudnya ya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene. Sampeyan kan santai. Ya wis. Mane wong bodho hebat. Rileks ya napa? Rileks. Amit-amit tenan. Ya dadi eling-eling nek ana cerita fadilah wong saleh iku pilihan apapun iku saleh. Misale nyuwun sewu kaya umume wong ora seneng kabudut Jumat. Mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku Qutbul Irsad kabudute Selasa. Mergo guling-gilingan ben wong ranti dina Selasa. Mbah Mun kabudute Selasa, masae sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdholiyah nek Jumat Senin. Ben Selasa ana partene Sayyid Abdul Ahad. Oke milih setu ya oleh. Nak jare kancaku asal gak waya wong sarapan ngel-ngel apa. Jare kancaku penting aja waya wong apa. Kulo nu dikonco dadi kiai ning daerah tertinggal. Senenge pol mergo kiai tunggal apa. Berarti wong sunat yo dekne, wong mati dekne, wong nikah dekne. Nah, dasar ning Jawa Timur salame templek wae wong dekne kiai tunggal. Warung suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. lagi sadar. Akhirnya spontane cung wae sarapan kok mati. Mergo dekne terganggu apa? Sarapane. Ya dekne kiai tunggal mau ndak mau harus dia. Semenjak itu dekne ikrar ya Allah mungkin kita mriko ana kiai 2 3 sehingga kula wae sarapan enggak terganggu. Jadi resikone kiai tunggal kan servisin tok akeh tapi masalahnya kayak lunga rawani apa-apa rawani karena kiai tunggal. Jadi mati setu ya oleh ora usah golek afdal Jumat sampai Senin. Wis mati apa ya oleh. Guling-gilingan ben Imam Bukhari kabudute malam setu. Jadi ulama-ulama pancen jarak dia kepengen orang itu ndak stigma, napa? Kalau misalnya wong soleh kabudute Jumat kuwabe. Terus roh kowe mati Selasa atau Setu, was gak jelas. Lha Kanjeng Nabi ya unik lho. Ayo Nabi afdhalus syuhur apa? Ramadan kan. Terus afdhal meneh Rejab. Afdhal meneh Syura. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah mulut. Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Rajab. Karena Allah kepingin tasyarafun nabi ku lidzati. Mulyane nabi itu karena zatnya nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan kelahiran. Lah umpama nabi lahir Ramadan mesti orang gini, wah Kanjeng Nabi wong hebat, buktine lahir Ramadan. Artinya hebatnya nabi diperkuat Ramadan. Nah, itu bahaya. Bahayanya adalah nabi itu sudah indah min haitsu dzatu. Jadi enggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi kamane wong koyo Mbah Mun kabudut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat.
Lah kowe kudu ngenteni Jumat lah macam. Oh macam sawane mati apa Jumat. Karena butuh legitimasi ya, paham ya? Tapi nak ngomong sing gak butuh legitimasi, kabudut setu ya ora masalah, rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru Nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rejab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan, juga tidak Dzulhijjah. Mergo Allah kepin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun bi dzatihi mulia karena zatnya. Tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, mulane kira usah fanatik tanggal teman-teman. Wis mati ya mati ae ora usah. Misale mati Kamis terus nyesal, Gusti kantun sedinten. Ribet. Ya ana kiai wasiat lucu ini kisah nyata. Ana kiai mati Kamis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben mungkar nakir roe iku mati Jumat. Bang kene mungkar nakir gak didata. Ya matine ku Kamis, wasiat ning keluargane nek aku mati Kamis pendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan yo ora iso ngono. Mesti wis mungkar nakir entuk WA kok Israel, matine apa? Kamis. Tetep diitung Kamis sembrono. Yo ono wong kurang pegawean ngono ku yo ono. Lah iya nak Kamis, lah nak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Ribet. Ya nak Kamis kan ngenteni Posidina, lah nak matine Setu, apa ora ngenteni pira? Ya berarti kolkas ribet kan. Serau sangono ya semati Setu ya apik, akad ya apik, asal betoi iman. Ya dadi normal iku penting. Saurang lagi normal iku penting. Mergo normal iku dikancani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Nabi lahir iku ya normal, sawise 9 wulan, ya butuh dukun bayi, dibantu Suwaibah al-Aslamiyah, ya butuh acara syukuran, dibantu Abu Lahab, malah pas sing bantu malah Abu Lahab, masyhur sing bantu lahirnya Nabi termasuk Lahab. Abu Lahab biasanya ngopi, umbah-umbah diwangi Suwaibah al-Aslamiyah, gara-gara lahirnya ponakane, pembantune delokno Aminah kabeh. Aminah pokoke tak pek pembantuku kabeh. Demi lahirnya Kanjeng Nabi. Abu Lahab pun nak dina Senin untuk rukhsah mergo sing biayai lahirnya Nabi ku Abu Lahab. Gak kondang ya Abu Lahab. Artinya normal, ana wong kelahiran ya diperbantukan. Ndak pakai hal yang super semua. Banyak yang normal. Ya mau wingi dislano wa akhadhal makhaduna. Sayyidah Aminah juga mengalami makhad, unsur kesakitan ketika. Itu normal semua. Ketika Nabi wafat dia milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Mulane kita ndak mengikuti mazhab Syiah sing darani Sayyidah Aminah dipendem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok Sayyidina Ali ning ndi? Bulan aneh-aneh. Wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Aneh-aneh. Lah ya kabeh iku kondisi normal. Jadi tak baleni malih ya. Umpama nabi ku maktunan tenan nggih dadi fadilah, paham nggih? Nak napa disunati mbae nggih dadi fadilah. Mergo wong nak saleh iku fadilah ra tergantung apapun. Kata Said Abdul Haddad kabudute napa Selasa, Imam Bukhari malam Sabtu. Aku yakin iku jarak. Jarak ben wong gak sedik masih. Lah nek kowe yen butuh Jumat karena butuh legitimasi, napa butuh legitimasi. Misalnya wong pas-pasan ae kan lumayan dikenang matine Jumat. Ya nek wong-wong pilihan enggak perlu seperti itu. Napa mboten perlu seperti itu. Ane ngaji ya. Jadi mriki jelas ya waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Ya itu enggak masalah napa? Enggak masalah. Jadi aja kok terus wah yo hebat nak maktunan biadil kudratil ilahiyah ya ora usah ngono. Ngono tenan yo hebat, khotanahu jadduhu yo hebat, enggak ada masalah. Apa salah lagi? Enggak ada masalah. Mergo kabeh nunjukno fadilaina. Ya mau umpama kita nyekseni wong iku didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena khitab ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nes didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus.
Soal ana wali tertentu sing mau didusi ya itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dekne wali isin nak didusi salam no. Dadi isin. Wah, akhire masyhur kowe didusi tangi adus dhewe. Wah, ora kok. Isin to, misale wali terus. Nah itu hak beliau, Pak. Jane ulama fatwa wajib itu tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Lah tapi nek mbok gawe ukuran kan repot wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mung siji loro. Dan nyon sewu Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi piyambak nggih posisine nggih dimandikan. Padahal Nabi sudah suci. Artinya Nabi diproses ka'adatil basar. Lah nek nuruti mandi untuk mensucikan kan enggak mungkin Nabi butuh disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basyariyah. Innama ana basyarum mislukum. Nah, mulane wakila khotana hujatuhi gak ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotana hujatuhi ku ora ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam. Bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya, bukti paling gampang ngene. Ora ana Nabi lahir ditinggal rokokan ora ana. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib mlayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno alamillati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus, "Parani bae, saiki lagi tawaf." Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu alamillati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya. Saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura sak teruse yadil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana hujatuh juga bagus. Karena kalau khotana hujatuh berarti sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin wong Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran rung turun wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min athari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh ben padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Jika kabudut Nabi normal, meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kabudut normal karena Nabi maksuman minal a'da, wa wallahu ya'simuka minan. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh. Berpendapat enggak boleh Nabi itu kabudut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Sehingga masyhur ketika Khaibar Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, nggih, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat didilat, terus Nabi didhawuhi kalian niku dzira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didahari itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi enggak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaibar tuakiluni fal ana awanung kita yahbari. Apa yang saya makan ketika Khaibar, ya apa yang saya makan ketika Khaibar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kapundhut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah.
Dadi eling-eling ya, dadi sing darani kapundhut normal ya fadhailun nabi, sing darani nabi masmum ya fadilahe nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu enggak masalah. Napa? Jadi sing darani nabi kapundhut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yana lurut batas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Di mana kita tahu mati syahid adalah kapundhut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun itu enggak ngefek, ya bagus saja. Bukti wa ya simuka minan nas. Wong nyatane liyane langsung kapundhut ning nggon, Nabi tidak kapundhut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya, semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadhail. Kapundhut syahadah juga rutbah terbaik indallah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdul bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kapundhut dibunuh itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kapundhut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus tapi misalnya kita darani ora, iku ora bener. Buktine liyane mati Nabi gak kapundhut ketika darah apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah. Nabi ku kelaparan yo apik. Mergo mbadiri umate sing kelaparan. Nabi mapan yo apik. Wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati ya dosa gedhe. Wong jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa'awa wajadaka dolan fa jelas wa wajadaka ailan fa'aghna dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa'aghna kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to. Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fatu Mekah. Nah, kowe kan ora iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'aghna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong saleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih, setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'aghna. Dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. Fa'aghna kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh lah, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman sugih ya jadi teladan. Setengah sugih, setengah melarat ya jadi teladan. Paham gitu? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bahar lu. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, wong jaduk-jaduk kan seneng sing seru, apa? Seru. Ya ora oleh ngono ilmu kok seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Pun kula terusno. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa pakai sewet mutahal jumuk napa khawariku. Mulane ra usah tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabi bulan ya tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih nek bahasa Indonesia iku ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh iku cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib iku bahasa Indonesia iku ribet. Wong cerdas kaya Habibi ya jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia ku ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia apa? Luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kowe tak gekno sampean. Ya sampean ning kene tak gawe sekolahan apa, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing ndi? Ya nek setuju engko bersawal lah kan. Apa? Sekolahan. Apa? Luar biasa. Mbok mlebu sing luar biasa sing ndi? Sekolah wae santai wae. Ya nek setuju tak gawe esuk. Sawal kan. Karo karek nulis ya, Karek nulis.
Saya Indonesia jan ngono ribet. Jadi wong kowe Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engkok sekolahan berkebutuhan khusus ya. Sekolahan luar biasa. Irhason krana ndasari. Irhas maknane dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge irhas napa? Irhas. Irhason krana dasari linubuwatihi maring kenabiane Kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti bi annahu lan sak temne Kanjeng Nabi mukhtarullah iku wong sing dipilih Allah taala wa mujtabah lan pilihane Allah. Fazitan mongko den tambah apa asma langit khifdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa almarodatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Maroda jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaro napa sebagian jamak apa kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda kados ulaika humul kafarotul fajaro. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun napa fa'alatun kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda. Warud dalan den tolak anha sanging sama apa al marodatu setan-setan sing tukang nyolong napa informasi loh mahfud. Wadawun nufus lan pira-pira nafsu asyaitoniyah kang basa setan. Kados cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warujimat warojamat lan balang nggih warojamat nggih. Warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayira tukang padang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilakna fi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rajim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rajim setan. Kenal to kowe setan? Rajim. Nah, iku ketika rajim munggah iku diantem apa? Setan. Nah, jare ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok dadi gerduwo. Mulane gerduwo iku nak medani kangkang iku ilange suwi mergo wis error apa? Wis error. Dadi jare kiai-kiai iku gerduwo iku jin utawa setan sing wis kena apa? Antemane lintang terus rada error teke rada error. Buktine manggone ning pring, kawran pring akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas. Dadi kowe error. Milih kok pring ana rine. Terus wis dadap ya akeh apa rin. Nah nak setan sing ora kena setan, ora kena apa? Iku milih ning hotel, ijek milih saja. Nang rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwo malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajari apa. Mergo wis error, uteke wis apa? Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ana kula susah, bareng di pring kok akeh sing manggon parak pring wae ribet. Oh, dadi gerduwo iku jare sebagian ulama apa? Iku jin utawa setan sing wis diantem apa? Lintang. Terus apa? Error, apa? Error. Iku ora ono obate, terus error. Akhire golek nggone kok keliru, apa? Golek nggone. Wong hotel akeh kok milih apa? Pring. Wa tadallat lan dadi marek ilahi mareka Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang azuriyatu kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Maka mentarhib menyambut lahirnya Kanjeng Nabi. Wa tadallat ilaihi al-anjumuz zuhriyah wa tadallat ilaihi al-anjumuz zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Maka kepen dekat dengan Kanjeng Nabi. Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekukane haram. Wihad itu tanah apa tanah sing cekung napa tanah sing cekung bahasa Arab napa wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake napa wihad. Warubahu lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa kharajalan metu mau sertane nabi apa nurun apa cahaya. Wa kharajalan metu mau sertane nabi apa nurun cahaya. Adhaat kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah kang bangsa kaisar. Faro'ah mongko ningali ha ing kusurus Syam sapa man wong. Sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong. Maknane nggon semuge wong maknane
ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah itu perjalanan pesawat 1 jam. Iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange. Iku jenenge apa? Faro'aha man bibitohi Makkata daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota napa? Syam. Saking padange sinar sing dilahirno al-anjumuz zuhriyah. Paham ya? Dados walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini jenenge apa? Faro'aha man bibitohi Makkata daruhu wa makna. Wan soda alan dadi hancur apa al iwanu apa iwan gedung bil madainil kisroniyah. Iku nama-nama bangunan. Alladzi kang rafa'a kang ngangkat sapa anusarwan samkahu ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sapa anusarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados wingi kula matur, di antara kelebihane Kanjeng Nabi sepundi? Tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran baik yang fisik kayak para berhala, paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasaqata lan dadi ceblok apa arba asyrota 14 min syurafatihil ulwiyah sangka kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur. Yang jumlahnya 14. Wa kusira lan dadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dahsate perkara. Asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Lah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wabalun alaihim wa waba'u. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Iki jenenge apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa ara. Wa khamatatan dadi mati apa aniranu pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil Farisia ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadrihi krana muncule purnamane Nabi al-Munir kang banget padange wa isyraqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Jadi ning Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Yaiku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa khomadatin niranul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, cara saiki Iran semuanya itu mati. Mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya wa ghadat lan dadi napa ilang lho ghadat ku ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih. Ana ora kena dimaknani wis pokoke makna murad napa makna murad kados wingi wa analiz zamani ayyan jalia anhu soda wis maknane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Napa maknani detail yo ribet. Ngwasi maknane ngene wa ana lan wis manjing. Li zamani kedue zaman apa ayan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Asimanan. Ruwet kan. Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabe wa ana ayan jalia apa wa ana li zamani ayan jalia andu sodahu. Nek dimaknani ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet temen. Kaya ning kene iki, api mati di Persia. Kan bingung, mati kena opo kan. Pokoke ngono carane nerangno wis pokoke anut aku wae. Sampeyan potongan-potongan ra iso mikir anut wis ora usah mikir ya. Pokoke
Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Lah sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh. Api sing disembah ya mati. Paham? Pokoke ngono, paham? Ora usah diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet. Ngono kuwi api mati. Lah piye LPG entek to. Ora ribet ngono to. Ora ngono iki api abadi to. Api apa? Api abadi mulane disembah mergo api abadi ra butuh LPG bocah ora paham-paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Oh, angel temen nerangno kuwi. Aduh, ribet nerangno kuwi ribet. Napa ribet to kan nerangno. Manes pokoke mbok paham ya ribet. Wa ghatan dadi sat ya entek usat. Apa bukhairatu sawah segara kecile sawah. Ya segara kecil cara saiki apa? Kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Svana ning gone ya danau utawa apa sok bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke. Bahr iku segara nak bukhaira iku segara kecil ya kira-kira aliran kecil utawa napa danau wa kanat baina hamadana antarane kota Hamadan wa kum lan antarane khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khom iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khom iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia. Iku Hamadan dan Khom. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Paham ya? Dadi Iran wis maju. Tapi Iran itu ndek penyakit dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah. Kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rodok napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku ajam. Cara Said berjanji iku ajam. Mulane Arabe Irak jenenge Arab Muwallat napa? Arab Muwallat mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab tapi Arabe Arab Muwallat nggih Arab Muwallat ora Arab asli lah nek kaya Mekah Madinah Hijaz iku al-Arabul khulsu wong Arab nate al-Arabul khulsu Arab murni tapi nek Irak Iran iku Arab Muwallat nah, buktine saya berjanji nek ngistilahno Iran apa wa kumma minal biladil ajamiyah. Lah nek saiki kan gak melok timur tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darane Irak, Iran, kabeh ku timur tengah, bahasane bahasa Arab. Wong Amerika darane ya Arab, paham ya? Padahal hakikate napa? Ajam. Mulane niki disebut apa? Baina hamadana wa kumma minal biladil ajamiyah. Mulane Iran terus Irak. Lah Irak iku ya ajam. Mergo Irak itu duwe kerajaan jenenge Babylon napa? Babylon. Babylon wa ma unsila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Itu zaman Nabi Sugeng. Nek darani Irak iku Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ana mulane nek Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat Sugeng yang muni hunali ka azzalazil, muanane prahara. Mulane ketika Sayyid Husain pamit berarti pamit bae. Pamit sinten? Bae. Husain iku bin Ali, rungokno ya napa? Nah, delok maca bin Ali, Husain di ibu Fatimah, rungokno ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Rungokno ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan, di napa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Sayyid Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan Abdul bin Abbas cek Sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas piye? Ya bni al-Kufah latafihi anakku Kufah ora tau jujur. Kufah iku gone zalazil.
Tenan, jebule iku trik menarik Sayyid Husain bin keluar dari Medina karena kalau beliau dibantai di Medina, loyalisnya banyak, napa? Maka secara politik harus ditarik keluar dari apa? Madinah. Terus ketika mau sampai Kufah, Sayyid Husain sempat takok, ini apa? Jari pendereke, hada Karbala, napa? Ini Karbala. Sayyid Husain ngendikan hada karobun wa balaun. Karobun susah, balaun apa bencana. Walhasil terus ada prahara Sayyid Husain kapundhut di situ. Terus sampai Khalifah Ma'mun bantai ulama. Terus era Saddam Hussein yang bantai ulama. Era saiki Irak itu hancur lebur. Mergo wis dinas hunalika az-zalazil. Hunalika az-zalazil. Iku disebut wa ma unzila 'alal malakaini bi Babil Harut wa Marut. Babilion itu daerah Irak, nggih. Babilion itu daerah Irak. Ben kira sejarah. Jadi wis ngono. Sing bejo ya Indonesia ora mlebu nas. Mulane ora jelas ini negara Islam ya ora, kafir ya ora, Islam garis keras ya ora, lunak ya ora, pokoke urip ngono apa. Wis malah penak napa. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis mek pangeran wis. Kere ya do rokokan sewantes. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat sewantes. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing pak-pak ya tetap rokokan nguduk sewande. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal iki kan negara menteri ekonomi ruwet, ribet ra karuan. Masyarakat Indonesia apa? Wande, puasa. Pusing. Mulane kula mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir ya ora ora wis sewande. Ribet. Ono penyakit yo ora wedi, ono apa ora wedi. Lah piye wis? Piye mati rasa. Mati rasa. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, oh. Iku wis ora ngefek. Jute sing ora rokok kok mati ngono to. Malah adu dalil apa? Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita teng kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh pas wis dereng sak majelis kowe. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya ndak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Nyongkone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh bebek rumangsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nak ndelok berita terus kan panik. Caranya enggak panik. Berhenti melihat berita orang. Aduh. Lha tenan kan bareng delok TV sinetron kan yo baik-baik saja. Tapi sekali delok berita sing kena sakmene positif, sakmene sing muatek, sakmene aduh. Yo ana ilmu ngene. Kayak kowe no. Saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti baca ya. Aku kepen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Seribet. Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Seribet-ribet Indonesia ku ribet. Terangno angel. Padahal rokok koyo apa? Gambare seru. Wong bolong apa? Tenggorokan. Wis tulisane jek rokok membunuh. Ngefek ta? Oh. Soal dalile wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Emang sing Indonesia ku ribet, nerang wong Indonesia ku angel. Dadi kok wong Palestina wong Indonesia. Wong Palestina ku bedino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang. Ya biasa kena kadang ya. Takoki, "Kenapa Anda tetap ke pasar?" Ya tadi. Ke pasar ya mati ning omah ya. Yes, santai. Kalau kan ada teng Palestina, wong iso santai.
Kalau badhe teng Masjid Aqsa wonten tembak-tembakan ya suwante. Mutawifi gaite ya. Kita jalan ya jalan ya santai. Ini biasa aja. Semua ada jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kulinong Indonesia biasa daplek ya santai wae no. Ya dadi eling-eling ya dadi Hamadan Qom Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rontok kacau. Dadi wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Dadi kosakata dijejer-jejer. Ajane salah. Tapi piye wong pancen Arabe Arab apa? Muwalladin apa? Arab al-muwalladin. Wajafat lan dadi garing. Apa ikilah Bukhairah? Ifkaffa nalikane dhisik tau ifkaffa nalikane tertutup kaffa maknane mengekang tertutup apa waqifu maujiha apa glombange apa derase glombange Bukhairah as-sajjad kang dres apa yana biuhati kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu dadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet napa macet. Tapi sebaliknya wafadolan dadi gumlenter apa wadi samawah apa wadi samawah wa ya mafazatun iku apa mafaza apa belantara fi falatin ing dalam napa Sahara wa bariyatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi rah apa gemah ripah jinawi sing sebagian iku sak. Paham ya? Dadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing Bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah to? Sawah mesti. Gak sing apa dong sing kitab iku apa? Apa? Hah? Ono samawah kok aneh. Iku ono sing sawah to. Mosok kabeh ono mime yo. Gak tulisan sing ngene ono mime, ono sing gak usah mime. Apa? Wa yautawi wadi samawah iku mafazatun fi balatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qablu ing dalam sedringe iki apa maun banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak lidum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksude iku yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahire Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaiku tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahire Nabi wal baladinan ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balad wala ta'ala lan ora iso den cabut apa khulahu wit telese balad. Dadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan nggih ra oleh memutus tanaman ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, angger barang dilarang diuji. Mulane ketikane pangeran, kowe nak umroh atau haji kulayab luwannakum wa bisyai'im minasyaiti tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur mesti kena. Ya ndak yo, ngantem ngawur mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kowe melayu ngawur iku mesti ngidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya beluan nakum wa bisyai'im minasyaiti sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok omah sugih. Akhire wong kudu nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekeki mangan manuk dara gampang apa? Sugih. Jadi kadang yo lucu wong.
Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Terus luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya apa? Dijamin keamanan. Waktu lifalan den sulayani apa fi wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki ketok Imam berjanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal ndak. Makanya jari Imam berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, napa? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu enggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Banyak juga yang ngitung seperti itu. Nah itu kita enggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentinge ilmu ning. Paham ya? Dadi kira usah risau, misale kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Lan gak masalah misale waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unju, sing menonjol to sing unju ku annaha satemene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Dadi misale fajar iku jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubaila itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misale jam 4 kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubaila fajri yaumil isnin ya, dekat mendekati fajare dina Senin saniya asyara syahrul Rabiul Awal iku tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sadda kang ngalang-alangi hu ing fil utawa hu ing tanah haram sapa Allah hu ing fil ya. Sapa Allah taala anil harami saking tanah haram wa hamalan jaga sapa Allah ing tanah haram. Jadi kamane Nabi lahir di tahun gajah sing gajah mau ape nyerang Ka'bah sing akhirnya dihalang-halangi oleh Allah supaya gajahnya Abraha tidak sampai tanah haram. Mulai hari niki nggih ngajine ditutup kalian nadzuman ingkila napa surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan napa sampai ngawas Ramadan terakhir. Ini kula maknani ben paling gak bisa angen-angen paham ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid alim alama. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang alim alama itu diragukan intisabe ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saat itu Sayyid tadi Sayyid yang alim ini kemudian nantang, cara Jawa nantang. Wis pokoke para habaib nek ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawabe ijtama al far'u wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usule. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haitsu dzat, apa? Karena ada bad asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunnah Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Ini Salman minna ahlal bait. Salman itu jelas raputune Nabi, ya ora anake Nabi. Tapi karena perilakunya, Kanjeng Nabi dawuh bahwa Salman minna ahlal bait. Bahwa Salman menjadi bagian dari kita karena perilakunya. Mulane kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Paham ya dados wonten nasab sing karena bad asyarifah. Ya kados sik bro jenenge bad asyarifah. Ana nasab sebab nganggo sebab.
Kayak kowe niru nabi terus macam-macam. Niru nabi paling gampang fikir sabar iku paling gampang. Kowe salat qobliyah ketok ya ora tau, badiah ora tau, tahajud ora tau ya fikir. Fikir wis piye-piye ahyini miskinan wa amitni miskinan. Walhasil terus Habib-habibmu ngipi ketemu Kanjeng Nabi terus ya Rasulullah kalau saya nanti pulang setelah ketemu engkau saya harus ngomong apa? Iki jenenge ingkila zurtum bima rojatum ya akromal khalqi mana qulu ya Rasulullah kalau nanti kita pulang ke kampung ditanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab qulu roja'na bikulli khairin. Sudah kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Uswastama al-far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu baik. Tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah yaitu karena gen, paham ya? Tapi kalau far'u min haisus sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknani iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene? Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh? Ya akromal khalqi makhluk paling utama. Mana kulu? Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Terus Nabi jawab kulu ngucap sira kabeh rojakna bikulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama'alan dadi kumpul apa alfar'u cabang wal usululan asal usul. Laula kaum umpama ora ana jenengan ya zinatal wujudi hidat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengko ora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Mane kula suwun Kangkang kudu seneng. Anane Nabi ku wis ndadekno toba aisi napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bengak-bengok tak mbaros. Piye-piye ku dadi nyamane napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit ku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi iku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ngene iku wujudun nabi. Mulane laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah hidup saya ndak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga ndak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa? Nyamane. Mergo syaraté ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani disuting sampai Allah video ini buat disetel mau rokok kebal sini wong. Bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang disuting sholat, sujud nangis kan keren toh. Wong dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat iku kan lakuan ning donya kan disuting. Rokokan kebal bedaki kodok kan yo isin-isin. Terus takoki pangeran, kelakuanem ngono iku. Tapi bareng disoteng melayu-melayu ape jamaah kan keren wae. Jamaah terus salat eling pangeran wanteng senajan to 2 menit. Iku mesti kan matur ning malaikat, yo video iku baleni yo. Iku baleni. Tapi ra wis apa swarungan tok bluwador ngisor kipas angin. Rewokokan bareng wangop terus turu. Aduh. Bareng digugah pindah kamar. Lah misale video iku sing diulang-ulang kok isini-sini wong apa? Paham ya, Pak? Jadi kenangan terbaik kita di dunia iku salat dul, paham ya? Enak salat sing tenanan. Mulane kula nyariat pokoke Kang nek ana kenthong kudu ana mlayune, mbuh pira kadare kudu ana mlayune. Guling-gilingan nek kita iku tergesa-gesa mergo panggilane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng nggih fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to. Ra kelambinan bunga-bunga join rokok sih. Rokok sitok digowo wong loro. Lha wong rokok iku balus setan kok joinan. Ana jare malaikat lha ya uyahe setan kok nggowo.
Iya, isen to ora. Mau ono tok kenangane. Ambek misah-misah kan yo lucu to kenangane. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kewentong kowe melayu, pemene nak nganti tiba-tiba. Ngacem wae. Kena apa tiba kesusu salat Gusti. Wah kan keren. Mbak merempol sithik-sithik wah pokoke jos. Ya, paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya, jangan pokoknya mulai hari ini kula badhe ngaji ditutup napa ingkilah napa karena niki wonten dawuh Nabi napa kulo roja'na khairin. Dados kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh itu nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados fadua iwabtihali dalilun li fiftiqori ana abdun soro fakhri dimna fakri iftiqori nadumane Said Abdul Haddad. Saya tahu banyak. Kami terus Habib Syekh yang populer, no, tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali sing pun kapundhut. Paham ya? Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kapundhut. Ya min bainihim itu Said Abdul Al-Haddad. Terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinazumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa